Mekaten para lenggah, para pamiyarsa sedayanipun, paripurna sampun titilaksana upacara wonten ing dalu menika. Kanthi menika wiwit menika kaaturaken wonten ngersanipun Ki Dalang Ki Gading Pawukir lan sedaya rombongan kasumanggaken anggenipun babar cariyos wayang purna wonten ing dalu menika. Sugeng hamirsani, mugi-mugi sedaya tansah manggih rahayu wilujeng wiwit lekas ngantos pungkasing babaring carita wayang purwa ing dalu menika. Sugeng amirsani, matur nuwun. Tunggal ilahing hung ilahing awi kena wastu purnama sidam awi kena wastu silat miring wang jagat karana siram tondo kawe sisaning bisana sono sinawung langan mula pes masih lestantun lampahing buddha jinantur tutur katela tulat mring labden paradya winursita ngupama parang meniskara karna gya tumiyeng jaman purwa wisuda traing kang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkya tekap wasananing gupita talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang mringkata. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuno ngemu surasa yen linaras saya karaos mula sarira angrasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsan lir jalma ngilo kaca jara wis tinakup caing carita ala becik wis gumlar jroning pakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran wayang ringgit purwa. Surya candra ndaru miyang kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sari ratri angit tribawana purwa ing tengahing dosina gilir gumanti tanpa kembung teman dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetekulan tangertu mangkar gesine rambun jawah pating grembyah dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brana miyang brontoya dadya bebranakan kang tanpa wicalan jarmu menungsa tinitah priya wanita seponto-ponto anut golonganing bangsa dhewe-dhewe. Anenging negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adiri nuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Hastinapura ya Liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastina karna duk ing nguni ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepayeng ngeduk kunaning kono kinarya kedatung ing Dwipangga. Apantes to kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadasa dasar negari ingkang panjeng punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja wana gumimbanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumerah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamunta tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebih ing wadawinada anane amung sarwi samad sinamadan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tinunggal negari pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah abudi daya kuncaraning bangsa leluhuring nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng semedine manteng pangestine ingkang ginanta muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana saben hari tiwanci hanggung gumrenggeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung dadi ora harja saisining praja Ngastina. Senadyan para Narakesma padha tentrem atine samya atul miyang telaten nggih nyulah pasidan. Temah bumi cengkar dadya subur, lemah grasak dadya mawur wekasan. Wuru wetu wuwuh matikel-tikel mahanani muraing sandang boga ing negari Ngastina. Labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padhang jagate. Dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasus ring manca praja. Pramila datanama mokal lamun akeh para ratu manca negari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha Sri Sutrisna. Lah sinenta ingkang dasa namanira Sri Narpati Ngastina, dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadaken wenang jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, Kurupati, Destra Rastratmaja, Anggendari Suta, ya Sang Tri Mamangsah. Dasar Nalendra kondang ing rat berbudi berbandha remen anggeganjar kawula wisuda. Nanging kirang mersudi ing tata krami kadang satus tan kang nyantana den ugung kasenengane. Marma sagung pra kadang sami kaduk adigang adigung adiguna. Yen to ginunggunga lelabuhing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedhote. Sinegekang murweng kawi nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguh ing sitinggil binaturata lenggah dampar bentuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna lemek babut perang wedahan ginong ginanda wida ing sebat kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lar bandak badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan. Lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarik elu muka lir konjem ing pratiwi tuhu menika warnanira Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Raden Tri Gantalpati. Kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata. Patih Harya Sengkuni mengkaraken lenggahnya pendhita ing saka lima peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Ngastina munjangane ngering praja. Madanani saguning janggan wawasi telatah saka lima dene tetindhi ing para wadya pisowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwasentana mantri bupati nayakaning praja. Andher blabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busanane wadya tinon saking mandra kadi panjraing puspita. Horeg sowane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang Rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten. Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Dara nama mokal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening Sang Nata ing Astina. Ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan Sang Nata daya-daya den acarani dadiya mangkono pangodas paring indriya ingkang dereng kawedharing lisan. Sritenon ing pasewakan busana aneka warna. Om Om Sebak puspiteng udyana yang pancerah sarwa rukma renggeng mane narawata ana opra wrabanyo sumirat kenyaring tejo lewaran lir kilat sisiring tadhit wimbuh kekondombre winggih katiuping maruta maruta Ondo sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasiwakan tandya. Jagat mangestungkara wayah Bathara jagat nuwun wangke paman. Paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali pangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina. Pawan kula noknon inggih awit mundhi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya sami setya tuhu nuhone wajib boten wonten ingkang angliwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata. Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwa ing boga wastra, nirsa sakit brastaweri, tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widada rumeksa prajaning sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma kepraboning sun pakaryan ingkang mekaten lestarekno Paman. Inggih. Inggih nger ngestoaken dawuh kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumungkeming pangabekti nggih. Nggih Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi. Kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Oh, lole lole. Blegodhog monyor-monyor inggih, Nger. Sakalangkung kak tedha kalingga murda sih panakraminipun anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka lima. Kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing wardaya kacangcanging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa. Lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayogi katur wonten ngarsanipun anak Prabu. Kula nok non inggih. Nggih, bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun bapa penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi ndadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kasekecakna anggenipun pinarak lenggah bapa penemban. Inggih, inggih, Ger. Ah, sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marak ana ngersanipun Kakang sira Yayi wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jiga rekewuh. Inggih, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ingkang mekaten sowanipun ingkang rayang ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yo Yai. Wis ingsun tampa karya bombong ing tas pangestu pun Kakang tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka ndadosna jimat paripih. Bawa Durna. Pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panci wonten sawening perkawis ingkang saged andadosaken peteking manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring igo pertikel saha nderek ngembat watang aputung ngajung kumbala kang ruwet. Oh, inggih, Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang ndadosaken dukitaning galing, Ger, mbok bilih saged kawedharing akathah. Saha lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun semedya nelingaken karna manglungaken jangga murih terwa canggen kula nampi sabdanipun anak Prabu. Hanjra ingkang puspitarum kasiliring samirana mre sekar gadung Gandanyo mawe raras ratnaning griya Om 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 Bawa peremban ingkang dadosaken pepetenging manah kula katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun wisanggeni. Suraosipun bilih kalenggahan menika para putra Pandhawa ingkang dipun pandhegani kalian wisanggeni sami mesanggrah wonten ing Tegal Kuru Kasetra. Dene wigatosipun para putra Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten pangwaosing para Pandhawa. Malah dinten mangke wisanggeni ingkang badhe sowan wonten keraton Ngastina pinangka dados duta pangawaking para putra Pandhawa. Menika bapa bebagan menika kados pundi? Monggo sampun cetha nadyan kados pundi negari Ngastina salaminipun tetep badhe kula kekahe. Sampun ngantos dipun jabel dening para Pandhawa. Nanging menika malah anak-anak Pandhawa ingkang nyuwun wangsulipun negari. Bawa Durna, kula nyuwun pangandikan saha iguh partikelipun. Oh, lole lole gondhong pleguduk malu gempol sumarante sumarante Allah Allah ger. Sejatosipun ingkang bapa saka lima inggih sampun uninga yen to para putra Pandhawa sami makon wonten ing Tegal Kuru Asetra lan sampun dipandhegani kalian wisanggeni. Nanging ngaten, negari Ngastina menika umpami badhe dipun jabel utawi badhe dipun suwun, kedahipun ingkang nyuwun inggih para Pandhawa. Nanging menika kok malah namung lare-lare anak-anak Pandhawa niku tegesipun sami lancang. Upami pandhawane ingkang badhe nyuwun wangsulipun negari mesti badhe dipun kekahi. Napa malih menika namung anak-anake Pandhawa kedah dipun kekahi, Nggih. Inggih. Tentu kemawon badhe kula kekahi. Nanging menika wisanggeni mangke ingkang badhe dados duta. Inggih Kakang Durna, bab niki ampun disepelekke lho. Wisanggeni nika ketoke mung lare alit, ning nika bocah ndunggal kewarisan, tur wisanggeni iki nek wis muni krida ya medeni. Napa malih niki wisanggeni ditombani karo dulur-dulure. Pripun Kakang? Nggih. Kula ngertos nek wisanggeni niku noman sing ampuh, nanging ngaten Depate, mung kari carane nrenggalani. Lah terus ajeng pripun? Depate, jare saniki Ngastina wonten ratu anyaran sing suwita. Nggih. Niki ratu enggal sing nembe suwita malah sampun dipun rengkuh kadang taruna kalian anak Prabu Duryudana. Lah nggih. Neng kok angkuh nggih, Dik? Angkuh pripun? Angkuh sengguh sombong. Apa ya ora ngerti nek Pendhita Durna ki pendhitaning ratu, pujangganing negari. Neng kok niki wau kalih kula ya mboten soparuh, salaman wae ya ora. Sampeyan ya meneng. Meneng, meneng. Ora ora soparuh, ora salaman. Oh, ora omongan kok aku dhisik omongan. Lah prei gengsi no padake sepadane wae. Oh, cah anyaran wae wis gleleng. Wis angkuh. Nah, mula babagan iki malah ajeng kula gunake. Ajeng digunakake pripun? Pun, kula tak matur anak Prabu, ngger anak Prabu nun sewu. Kalenggahan menika panjenengan kagungan sumitra enggal malah sampun paduka rengkuh dados kadang taruna. Nggih, kasinggihan. Menika Yai Prabu Manik Maninten dereng dangu suwita dhateng negari Ngastina. Nanging sampun kula rengkuh dados kadang sumitra kula, dados kadang taruna. Krana Yai Prabu Manik Maninten menika kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Nanging ngantos menika pun wonten laba-laba dereng. Nggih, dereng. Nah, yen dereng dipun buktekaken, Ger, dados anak Prabu sampun ngantos gampil nampi tiyang nalika. Ingkang remen sesumbar, ingkang remen umo sesongaran nanging dereng wonten bukti nyatanipun. Pramila kedah dipun buktekaken yen cara tembunge moncer aja jangan membeli kucing dalam karung, ngaten. Kersanipun Bapak Durna kados pundi? Ger, anak Prabu Manik Maninten menika sekti mandraguna. Babagan Wisanggeni mangke dados duta dipun pasrahna dhateng Ratu Anyaran menika. Dipun sampiri tanggung jawab kedah saged ngundhuraken Wisanggeni sasedulure. Syukur bage yen malah saged numpes para Pandhawa. Menika yen saking Gupertikol kula, Ger, dipun buktekaken, Ger. Oh, kene ana cah anyaran wae kok le angkuh, le sombong, ora soparuh. Anggepe apa? Nggih, Bapak. Yai Prabu Manik Maninten. Ninggih, kula wonten dawuh Koko Prabu. Rening nyatane sliramu wis dadi sumitraku lan malah wis tak rekuh. Wis tak rekuh dadi Kadang Nata. Nanging pun Kakang durung nate njaluk gawemu. Dina iki anak-anak Pandhawa sing dipandhegani dening Wisanggeni bakal tak jaluk baline negara Ngastina. Negara mula babagan iki tak pasrahke marang Siadi. Samangka balekno Wisanggeni sak sedulur, syukur bagian malah iso numpes para Pandhawa. Oh Prabu, inggih dawuh menika ingkang sanget kula antu-antu sampun menggalih kuatos. Kula ingkang sagah mangsulaken dhateng Wisanggeni sak sedulur sepinten bangganipun Wisanggeni. Lan kula aturi pitados dhateng kasagetan miwah kadigdayan kula. Oh, lah pancen, pancen umuk tenan bocah anyar iki. Sajae durung ngerti kondange Wisanggeni iki kepiye. Oh, Wisanggeni arep bocah ora bisa basa, nanging bocah ndukal kewarisan, cah ampuh. Oh, ketangkor tenan iki ratu iki mengko. Ora Kakang. Kok sajae Kakang Durna sengit banget. Sengit-sengit kula pancen sengit. Cahayaran we kemaki mbagusi saja arep ngesor, arep nyaingi karo Durna, arep nggusur. Oh. Lah jebul mung wedi nek kesaing to. Sampun. Sampun. Yai Prabu Manik Maninten. Babagan iki ingsul perlu bukti, aja mung kandheging pangucap nanging kudu kababaring pakarti. Yen sira Wisanggeni iki mengko sowan tak pasrahke marang sira Yai. Syukur yen iso ngrampungi, nanging yen mlenyok ora bisa ngrampungi gawe peda apa dadi sumitraku. Aja takon dosa, malah kepara tak tugel gulumu. Sigra-sigra yen pramana ganca, sigra ngraketa nawang sesangga. Ong goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak. Ong Katri gumulung mangrempahing waja goroda gorore kagiri kiri goroda gorore kagiri kiri gumregut magut mangajab ong pauto. Eca denya sami imbal wacana nanging caritane bebasan nang lenggahi kanyut pinangka wardu. Kayut wong anganten pinangka wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pertala. Kasaru geger paseban Jawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi. Tuh menika piswanipun Bambang wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa ndadosaken horeking pasewakan. He kanca piyak kanca piyana dayoh minggir jaluk dalan jaluk dayan. Remu soroting yang pertonggo pati Imawan seto ana wengi Anggan ning hatoko nam pakangku mireng wes reping sarira ing ing ong ong jagat mangestu ngkara wayah Bathara jagat. Lagi wae dadi rerasanan teka iki malah banjur sowan purunanku Wisanggeni padha kanthi raharja nggir sowan ana ngarsane wong atuanira Wisanggeni. Ya ya Wa Prabu, pengestune Wa Prabu Duryudana slamet sowanku bektiku lan basaku katur ana ngersane Wa Prabu Duryudana. Ya tak tampa pengestune wong atuwane tumrapa marang jeneng sira nggir Wisanggeni. Ya ya tak pundi saengga jimat Wa Prabu. Oh lole lole putuku nggir bocah bagus Wisanggeni. Padha kanthi raharja nggir Wisanggeni sowan ana ing negara Ngastina Wisanggeni. Ya ya mundi pengestune Eyang Durna ing Sukalima lulus raharja sowanku ana ngarsane Wa Prabu Duryudana. Oh syukur syukur, wah tambah bagus saiki Wisanggeni. Wayah Mas Wisanggeni sami manggih wilujeng to nggir. Pengestune simbah Patih Widodo sowanku. Purunanku nggir Wisanggeni ana dawuhmu apa Wa Prabu? Sowanmu semengko pengawak bujra handamarsasi banjur wigati apa nggir Wa Prabu? Aku ngakoni bocah ora bisa basa mula yen tana luput aturku lan kurang tata kramaku sing gedhe pamengkune ya wa. Ya ora dadi ngopo sirnakno kang rasa iki ringa-ringa sartane Durgama Sanggarunggi. Matur nuwun wa. Ngene ya wa, presajan wae sowanku iki sejatine dadi dutaning para putra-putra Pandhawa supaya nak yenake layang sik nalika samana wis tak aturake ana ngersane Wa Prabu sing surasane ya kuwi nak yenake lan nagih kesaguhane Wa Prabu babagan bumi Ngastina iki. Wa rahnenu sineksen jagat saisine sineksen para nalendra sak jagat malah ora mung para titah ingkang padha nyumurupi nanging dewa ing kayangan uga padha nekseni lamun ta negara Ngastina iki sejatine ingkang ndarbeni kewajiban lan ingkang duweni hak ya kuwi para pepundhen Pandhawa. Mongko nyatane nganti tekan seprene kabul kawusanane negara Ngastina iki ora cetha. Banjur keparengi Wa Prabu babakan bumi Ngastina iki piye wa? Ngastina iki bakale arep mbok ulungake apa mbok kukuhi? Yen to pancen mbok ulungake ora ketang layang mung sak lembar. Aku nyuwun minangka kanggo tandha bukti nawala peparinge Wa Prabu Duryudana sing surasane upamane ngene. Nata Ngastina Prabu Duryudana saguh lengser saka Kemrabon lan tumuli negara Ngastina sakwutuhe tak pasrahke marang para Pandhawa. Wis Ngono kuwi banjur pojok sisih tengen mbok tapak asmani. Tak kira kuwi wis cukup minangka tandha bukti yen negara Ngastina mbok ulungke marang para pepunden Pandhawa. Ning kosok baline lho, Wak. Yen to Ngastina iki mbok kuwi tegese mbok gondeli ayo. Saiki jagango kang jero, betengo kang kandel, ora perlu dadak gepok koncane para pundenku Pandhawa. Wisanggeni sakadang kang saiki wis padha mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Ayo, arep digawe rawa apa arep digawe ringkes, digawe agal apa alus, aku manut wis. Tak wene wektu 5 menit penggalian Pak Prabu. Jaja muntap lir kinetap mitra kocak ngundar andir. Ong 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 idep nyong mangala cakra kumupus padone ing ladi keret-keret kanang pojok mingis-mingis kadolan deping tri sula. Ong oh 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 iki to keterangane sing jeneng Wisanggeni. Yo aku Wisanggeni, kowe sapa? Tanpa ditimbal lah kok dadi Sumalono maju. Ditepungake wae aku Nalendra Pararukmi dene jejulukku Prabu Manik Maninten. Oh, kowe Prabu Manik Maninten. Banjur ana wigati apa? Wisanggeni, pecak aciya-ciya sumbarmu kaya bisa mecahke wesi gligen. Mula paripaksa sing ngadepi kowe aku Wisanggeni. Manut kondange ora tau pisah karo kautaman. Satriya ingkang tansah nengenake marang Berbudi bawa leksana. Nanging jebul kabar mau tinemune mung kosok balen. Jebul Pandhawa kuwi satriya ingkang deksura ngongasake kaprawiran. Buktine wae. Buktine ngrembug kaprajan lan negara wae ora nekani ana ing parpatan Pasewakan Agung negara Ngastina kene. Nanging malah mung kongkonan Wisanggeni bocah